enek kencing manis kasakno kon namung semanten kidungan kula binarak ingkang segeh eman-eman ayo nandur sing kenek Alhamdulillah main nggone dusun Klampok meriah sukses pada malam hari ini. Alhamdulillah cuacanya mendukung nggih Pak Bu nggih. Ngomong ijan ya kaya wong gendeng. Koncone akeh. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Dolek jodoh sing tresno welas sing ati pungkasane sliramu digawe loro ora wurung saiki dadi rondo nek rondone rondo komersil rondone ayu pegatane Kang Jamil kula kenal pisan dadak terus kentil bareng bondo entek kula terus disekil bareng pisan atiku ngersulo aku turu ijen gak ono kanca nek tak pikir-pikir aku yo legowo aku lenger-lenger dadak koyo bedes ngersulo klotak-klatuk kluget-kluget kok gak isin apa isin main nang gone Klampok didoli jowoket padahal gamelane wis mandek lho akeh nang gamelane ya mandek gamelane lho entek sing badhe gamelan kakekmu ah gamelan entek iku gamelane lho gak ditabuh Tet pancene panjakmu remek kok iso panjang bolono remek lah ket nang ya lungguh lho apa tuh mon panjak playon ana nuntun diumume ya panjak yo longgo ndoglok lah kepengin pelayon kaya arek amen kok lek manjak ya arek ame jaran kepang ngono kok ngene iki mumpung adomang gitu lah nek do mau apa sukan mara tuwa goblok ala apa sukan lho mara tuwa ning lono aku kait ngene jare delok bapakmu sampel yo ro pungkasane mara tuwa nek dhek sampel ya mara tuwa gak duwe duga Ola apa mara tuwa mbolono kan duga. Balakan sing 20 tahun bahkan 20 tahun aku sing ngingoni. Lho mara tuamu gak iso nyambut gawe ta? Lho, wis tuwek aku sing ngingoni tapi gak nedo nrimo. Lah sebabe? Lah sebabe apa wong rumah samu sing tak gawe ngingoni iki kayane wong gendeng ngene iki jare. Iya yo yo. Anggitmu ngene iki yo gak ana ae ngene iki wong-wong padha seneng. Heeh. Mergo wingi wis mari bayar syariah. Lho. Kon apa ro ya? Ya iya, bayar bange mari kabeh nonton dienak-enak. Heeh. Kon kok ro? Karo ya apa bojoku gak bayar belas atake. Nek Senin. Senin Amarta. Selasa. Mekar. Rebo. Syariah. Kaya apa lemen. Kandhane ya bojoku lho gak nyicil belas. Wong kene iki anggitmu. Wong kene apa? Nek jam 09.00 awan, iya. wong wedok-wedok situk gak ono sing nggo ngarepe omah. Lho lah perkarane. Lah nek mekar liwat Padha playon padha singitan ya. sengidan kabeh nang burine jeding. Iya. Njelalah nggo kono sing narik gak ono wonge takon anake. Ya apa Ibumu kemana, Dik? Enggak ada. Iya. Lah kemana enggak tahu. Anake. Yo anake. Mari tak kamar mandinya di mana, Dik? Di belakang. Terus ya areke mara mlebu. Kate pipis. Heeh. Garo makne ndelik nggo jeding mburi kono.
Lanjut. Tetep konangan ya Mas. Ya tetep konangan. Lah aku nggo kene iki aja eling-eling bolot tok gak mungkin teko. Lho, lah apa? Nggo kelampok kene polone iku boloku. Lho iya eling-eling manut kene kelompok sing nontok dulur dhewe, Det. Polo Suwarno. Iku plek ambek aku. Mosok, Dik? Kandhane Polo Swaro ku plek ambek awakmu. wonge ganteng. Wonge ganteng. Meneng. Blater Bijaksana. Iya. Tapi licik. Lho. Wong Pak Polo iku plek sing ngayomi masyarakat kabeh mbolokno licik kok iso licik Lah dasare jane apa? licik, aku ngarani licik ku apa? Kok iso licik? Ah gawane gendaan iki wonge. Kok iso kawane Wonge gendaan? gawane gendaan. Wis duwe bojo, Ret. Weh duwe bojo. Wedi ambek sing wedok. Sing bojone ku ya Ayu Suhartini. Oh, bojone jenenge Bu Suhartini. Kanca SMA. Lho, ini omonganmu. Kanca SMA Bu goblok. Suhartini kancamu SMA. Masalah biyen iku gendakku asale. Ngawur. Asale gendakku. Iya ta, Kon. Lah, sapa sing guyu iku temen yu. Gendakku nggo SMA sampai kelas 2. Iya. Ambek aku lho ping 3. Lho, kon gendaan sampai ping 3? Lho ping 3 iku. Gendaan, Dat. Iya, simpangan. Oh, tak pikir beda gendaan pacaran. Iku lah guyu ae jange temen. Simpangan yu. Wong polo iki nggo kene iki wong wis memasyarakat. Memasyarakat. Dasar sugih. Sugih, duwe Kaya akeh. ngene wis Iya. ketok torok syarat-syarat. Lah perkarane. Temenan, ya pokoknya gawe nambali. Gak usah nambeli. Teko dok mlebu nang pawon. Menang pawon iya. Alah sing rewang jebolo kabeh. Lho, mosok, Dat. Iya sing ngramut sego, sing bobo, sing gawe wedang. Iku jadine mak. Sik ta lah, omamu Mojokerto teko Kelampok kok iso dulur, kok iso Apa? bolo. Bolo teko ndi? Lho, bolo teko ndi? Dadine Lamongan Mojokerto gak oleh. Lho ya gak oleh ta. Bolo kutok sing go pawon iku. Sing bagian adang iki bolo. Iya, bolo sing bagian liyane akeh. Sopo, Dat? Ah Sunarti kuwi apa? Sunarti. Sunarti. Mari ngono Sumia. Kok susuan ngono? Dat? Iya, susuan. Sing situ Suparti. Suparti yo. Iya. Suparti. Hmm. Wonge ayu, Dat. Mari ngono Sila. Sila. Sila bagian gawe wedang. Bahkan gawe Lo bagian gawe wedang tau Iya. momen wedang pol. enak, Dat. Pahit. Lah iya sih lali ganti kayak gula ta iku mau. Mbok. Sampai kepahitan Kebaca barang Yusuli ayu Sila. Sing lulu ya ngono. Apa? Lulu. Lulu Iya ngelowompok. Lulu. Iya, mang yo ana sing njaluk sangu aku 100 guru bayaran nyangoni. Turu wis torok kok. Wis torok, tapi gak apa-apa. Tapi gak Bolo apa-apa. dhewe. Bolo dhewe ibaratnya sedekah ta. Ya menim-menim ben yu nengake aku mangan boyo iwak sing jangkep. Aku mah digawe iwak jangkep, Dat. Enak. Iwak apa? Oh, iwak daging empal samene-mene. Wong aku dikek iwak leli lho. Iwak lele, Dat. Apa? Lele. Lele lah gede. Ane cilik. Kok sing cilik leli. Wis sing gede lho pati ledok. Apa ono iwak lele? Iwak lele. Lah aku ditawani empal ya gawe apa? Lho. Awake iki wis mbleng mangan iwak. Adek jelaskan gak cerdas. Ya gak tejas Jajal, Pak. untung untek. Mangan apa? Jajal mangan. Ah. Loh, iki ngono jenenge metik. Kok tak jenenge kuntet metik. Iya mergo gak diuntu. Mergo tanpa gigi. Tanpa gigi ya. Metik sing anyar iki. Iya. Model anyar ya. Model anyar Ya iki. temenan. Heeh. Mari ngono masalah iku mah ya ngono Sumiah. Sumia. Kok nek mangan aja akeh. Oh, gak yuk aku. Iya. Kate njoko iwak petik dipecicil. Mosok dak njok njoko ngono dipecicil Iya. barang, Dat. Karepe iku Heeh. iwak kan blala. Ya Ya dibijui jarane. Loh, Bijui yo. maksudnya apa sih? Aku dipicicil aja ngapek sitok ngapek apa-apa. Kae ngono kok goyo dah. Lah, Iku kelelekan kursi nyonyor kan. tangkemmu lho. Lah goyo gak Loh, kontrol, Pak. temenan. Jangane rawon. Temen. Sedep dat enak. Sawedep. Aku percaya daerah Lamongan. Daerah Rawone iku sip. Siji ambek desa-desa liyane. Desa liyane. Rawon kene nyoto enak. Nyoto cuma aku heran nih. Herane. Iku mah lho keluwek pirang kintal. Awe rawon. Kaya iku mah keluwek pirang kintal yo. Sampai owir kok. Wis, aku ngapek dudu akeh. Sampai dudu akeh. Jare ngono, ngapek sing akeh. Iya. Engko nek ana karene gawe apa yo gawe keramas. Kamu Lah, niku apa dudune gawe? rawon ta jansel iki. Lah iya.
Kalau ngapunten nggih guyon nggih. Mbok, Kon dipotong nyonyor. dipotong apane? Potong bayaranmu. Kakekmu wong aku mah wis disanggupi lho. Disanggupi Engko apa? nek buyar tak salami. Heeh, ya disalami. Iya. Disangoni ta. Alah matur suwun teh kan tunggal. Beda ta disangoni disawer. Iya. Iku kancaku biyen yo anu. Kancamu. Iya apa lho iku? Ya ada. Kan tak kandhani. Biyen gewelen nang jelak. Ngapolo Nang jelak. Lha apa nang jelak? Lho ndelek sapi wedok. Isi ta. Apa ono nang kono bakul sapi dat? Dilungkas iku besaran. Oh. Didegahi kurban. Oh, Pak Polo kate kurban. Ya iya, anggih temu. Kowe dolek-dolek iku. Ya ya mesti ae. Aku sakjane kepethuk awakmu iku temen mau mangkel. Lah apa sih? Kontes iki Iya. mbadai aku. Iya. Aku kolokno sampai kalah goblok-goblok. Heeh. Tapi nek hari ini aku gak akeh mbadai awakmu. Lho, kon kate males kon. Lho iya iya. Nantang kon. Iya iya. Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane dat. Bukti bedane apa? Iya. HP karo bojomu. Iya jelas beda. Bedane. Nek HP ku gadget elektronik. Tapi nek bojo pasangan hidup sampai mati dat. Alah sapa sing gak iso ngene wong nonton iro kabeh. Kliru ngono. Ya salah. Nek HP ku kena digawe ngebel ngalor ngidul kena digowo. Tapi nek bojoku wedok dat. Sapa sing karo? Kon iso nyalano kudu iso Iso bener no. Apa bedane HP ambek bojomu dat? Nek HP-mu kok ces mesti muni titit. Iya bener. Tapi nek bojomu Ya apa? cesmu kok lebokno unine gak titit. Ya apa? Mosok dicas muni kaya ngono. Ya iya. Oh, badan opo kon koyo ngono? Badan sing temen aja srek kalah sing masuk akal sing logika ngono lho. Kok iso kalah mecicil lho. Badan kaya ngono lho. Masih arek cilik-cilik ya gak iso jawab nek kaya ngono kok. 1-0. Liyane. Lho iya. Oh, iki sapa iki? Yamene wis muncul. Nanti yuk. Masa ndelek tunggale gurung oleh pelaris paling arek. Oh, kakekmu ngono. Ngawur. Cilik ireng didemok ngaplok. Kinjeng, Kinjeng ngentup goblok. Ngaplok kok. merutu, Merutu masa ana merutu ku ya nyokot. kalau jengking. Kalau jengking ngentup. Gajah. Gajah entel ale goblok. Ganteng kocluk. Wah, singa paling. Singa wow ngono ngomplok wong. Katok aku garung. Ampun. Cilik ireng didemek ngaplok apa dat? Andeng-andenge polisi. Lho kok iso? Ana gak percaya polisi liwat andeng-andenge demon nak ditonyu wong kon. Iya ya. Aku kok malah kujluk aku. Ya kocluk pira wene kon. Liyane. Kon kajek metiti ae sih. Alah, badanmu srek kalan, badan sing temen sing logika dat. Temen ah? Iya. Kon kok. Kon ro pitik. Ro, jelas. Teleke pitik jenenge apa? Lantung. Teleke pitik jenenge lantung. teleke pitik apa sing gak mambu? Teleke pitik sing teles. Teles tambah ngalung-ngalung, cerot ngono. Teleke pitik sing mamel. Sing mamel tambah wis kena angin. Oh, teleke pitik sing garing lah iki. Tambane digerabuk nyengak. Tak balekno nang kon, Dat. Iya, Teleke pitik apa sing gak mambu, Dik? teleke pitik dipoto. Lho kok iso? Teleke pitik dipoto. Ya mesti nek dipoto ya gak Nek gak percaya teleke pitik pudun. Mari ngono ambun gak mampu. Oh, ya bener kok timbangane wong stres ya, Dono. Tak kandan. Apa? Pak Polo Suwarno lho ganti badean iki. Ya gak mungkin. Wis, gak usah akeh omong. Iki ngono tugase menghibur. Ya, menghibur. Budi Wijaya iki koncone akeh. Akeh. Tak nyanyi. Oh, kon ngerti nyanyi. Ya iya. Ya nyanyi ta. Sawan samahina sawaning karesur sur Asik. jumiring sese jum sing nisor tak pijete Salah. dikandani kok guyu Bapak tadi guyu kok. sapa sih jare nyambut gawe pamite gak mule aku wingi ero mlaku karo gendakane Sampai karo gendakane ya. ketumbar miricae Iya ya. kan guyu wis
Enak suaramu. Iya tapi aja mriki nggo ngarepku ngenyek kon. Sing ngenyek sapa si Tetet? Ketumbar miricae. Asik. Aja lali mricone. Iku bumbu lodeh sing akeh santene. Masuk. Kae ngono. Lagu kok Uya badhe-badhe. lombok trasine. Nyambel sing pedes ae. Sip. Sopo sing mari mangan nyonyor lambene. Kae jeber rasakno kon. Ayo lulu jenenge. Iya. Tur ayu rupane. Ayu temen. Sing jentit bokonge biyen tak gendak dhewe. Kok iso sampe mbok gendak lho. Kok dibengkolang bojone nyono. Ala biyen. Ngawur kono niku. Iya. Lagumu mblakrak. Lah kate Nyanyi ku sing enak, sing kena dirungokno karo wong-wong kene. Sing kena gawe pitulodo utawa tuntunan. Kono ku ya apa? Nyanyi padang pecotot. Sapa ban iki? Brekosmu tak gerati yo. kakekmu. Sunarti ae ngenyang iki gak tak kena kok. Lho kekno. Nangku. Kon gak ro critane Riz. Sing tadi tabu hitung tak tong bener rak. Sarip tambah iso. Kok iso gembeng kon. Lara rasane atiku Riz. Lho, sik ta lah. Kene opo kok sampe ngono? Sakit hati rasane atiku, Tet. Masalah yo. Nah, Terluka aku, Tet. Ya diem. Borok rasane Riz. salep iki. Sik ta lah ngomong ya ngomong aja dibarengi nangis to. Ya Allah, gak kuat aku rasane Riz. Lah lha apa sing gak kuat sabar. Aku wis kadung tresno temenan. Iya. Gelek dino wis pasti. Lah kok areke mutusno aku, Riz. Areke mutus nawamu. Aku diputus. Pacarmu iku. Iya. Sopo itu? Supina. Goblok. Aku diputus sampai Supina. Iya. Gara-gara Supina belani adang iku mang. Supina. Perkara adang aku Perkara Diputus sampai tamu. Iya. Untung aku mang ya Allah ditolong. Ditolong sapa? Ditolong Rini. Rin, Aku ditolong Rini ku mang. Iya. Digawekno sambel. Oh. Masalah mari mangan sambel Rini morus aku Rin. Kalau apa itu? Lho sambel sok masalah panas ngono ku. Iku Pal- lombok, tak bumbune mercon. Paling dicampuri remason niku mau. Konoke disamune remason. Iya. Kapok Wes. nyonyor. Timbangane atiku lara aku nguwasno. Supina nang kene yo atiku selen-selenit. Lho sabar to, ikhlasno gak apa-apa to dolek liyane. Aku wis ikhlas Riz ambek kuntet. Iya. Tapi hatiku iki lho, Apa? isih borok. Kandhane tambahno ambek salep kok. Gak iso. Wis timbangane urip koyo ngono aku tak belani utang anggetmu. Aku biyen badani Supina ambek Rini belani tak bayari utang bank. Bang apa itu? Ono mekar. Ono. Iku barang iku mang Iya. bank-bank BRI tak utang. Oh. Gara-gara apa nuruti kehidupane Supina. Sampai kok belani kaya ngono. Iya. Kebajute konan. Wong boro adang iki tekno bang. Lah iya. Keluak iki sampai nangis. Rini yo ngono. Iya. Ya apa? Masalah klambi rego 50.000 gak gelem. Eh? Klambi 50.000 gak gelem Rini. Klambi 50.000 loro gak gelem. Daster iku gak gelem 50.000. Gak gelem. Situk njaluk sithik 2 juta. Lho.
Daster apa iku? Daster tetok sang iku. Rini. Kowe kerep daster apa? Mas aku rini ku talang. Lah ngene iki utangku wis kadung akeh. Iya. Supina ambek Rini pergi meninggalkanku. Heeh. Sabar to. Aku nanggung lorone atiku. Ya nanggung utange akeh. Lah iya. Timbangane kaya ngene. Lah apa sih? Wong waras tak pele waras. Wong loro aku yang gelek tombok. Lah ya apa? Timbang loro ati ngene aku paling tak mati ya. Apa iki? Sabar, sabar. Ojo cupet pikirmu. Aku wis Kon diputusno ya babak, ikhlasno ndelok liyane. Wong wedok gak cukup siji akeh, Dik. Aku wis kadung Kono-kono iku akeh. Gak cukup nduk kelampuk kene Wis tok. kadung cinta iku Ris. Masih wis kadung cinta sing sabar to. Kon apa bengi-bengi nggo graji ngene? Lagi bunuh diri. Ojo cupet pikirmu. Awakku tak mutilasi ini ae. wis. Sabar to. Wong kon yo sik Joko. Iya. Sik ganteng, anakmu yo akeh. Iya, Ris. Sik Joko kok anake akeh yo. Kon kok tambah suwe tambah goblok sih. Oh kon anakmu loro nang omah. Ngono. Kon Bro. ojo ruru matamu ngono. Timbangane sore-sore mending aku sing perlu diri. Masalah. Timbangane watu apalang aku sik Joko, Det. Kon iku sik enom. Iya apa? Sik enom. Riz, kon niku ganteng. Cek Joko, Iya, Nek. gorong tau mambu wong wedok. Blas. Katakan apa maneh Wanto? Blenger. Kon niku ganteng. Masa depanmu jek ado. Dawa. Kon yo ngono jek bujang. Ndelek arek sing ayu ya apa iso? Sepurane, Det. Tolongane aku sing tuwek. Iya, Det. Dadi bangane awakmu ambek Wanto sing bono diri. Luwe becik aku tak krajine ae. Tak krajine. Bapak. Apa ya? Gara-gara Supina Yang bongko cek nang bongko. Sing penting kon sing sabar. Aku ya sabar. Ojo nuruti ngono, ojo nuruti hawa nafsu sing sabar to. Loh, Eh. Dat bresen dat bresen. Bresen. Wong kon urip ya gak kanggo ae. Kan jare ngajak grajing. Turu. Aku gak ketulungi ya apa sih? Lho, bapak tak Bapak ya mati ya bapak. kaya wis tuwek ae kok. Mikir. Kon kate suruwitan ta? Suruwitan gak muni ngono. Suruwitan kaya aku ngene lho. Ah. Driji loro. Ah. Ditekuk dilebokno ilat tengah. Ojo kate kok surwiti. Lah apa? Arek iki ngono makanan rakyat tulisane. Mana aku metu gak kok celogor. Kok iso makanan rakyat tuh. Ana sing bening kok celogor. Sapa? Tak sopone. Iya. Kaya arek pendidikan. Ya ketoke ngono. Tak sopone gawe bahasa Indonesia deh. Iya. Selamat mamel. Malam. Malam. Oh, mamel. Selamat malam, Mbak. Mananya siapa, Mbak? Namanya. Namanya. Apa? Namanya. Aku mau ngomong apa? Mananya? Awakmu. Loh, awakmu. Namanya siapa, Mbak? Namaku Sutina. Loh. Dat. Semaur. Semaur. Jenenge Sutina. Sutina. Ayu. Sutina ta Supina? Supina. Supina. Supina ya. Iya, ayu. Saking pundi, Mbak? Aku saking kene ae, Mas. Semaur ya. Iya. Monggo sareng kula, Mbak. Emoh. Duh, lah nopo? Awakmu gak iso merangsang. Dat. Aku dinyak gak iso merangsang, Dat. Iya ta? Lanjut terus. Lanjut terus. Ayo melok mulih nang omahku lho, Mbak. Omahmu gak ono kok. Omahku nang Surabaya kono jembar, kontrak aku akeh. Paling ku
kuburan. Kontrakan kok kuburan sih, Mbak? Jenis kuburan iku. Iya. Lho. Suarane malah gede, Dat. Takonan mana? Suarane malah gede. Takonan mana sih? Mbak. Iya. Loh. Suarane ngowos. Ngos. Iya. Sing api. Kone ya, Pak. Sing api. Mbak. Mek. Mbak. Gawe ngono. Kok kaya wedhus ya? Kon kurang sopan. Oh, kurang sopan. Diceluk gawe cara kulonan. Ya iya. Den Ajeng. Den Ajeng. Dat. Kok malah ngono suarane ya? Basahe kurang. Bahasa kurang sopan. Mbak. Daleme pundi, Mbak? Loh, kok wis gak semaur? Oh, kon kurang anu, mikir. Ngakoni arek wedok ku sing berwibawa. Gak koyo sing ganteng. Loh. Wanto. Jelas, singkat dan padat. Memenuhi syarat. Iya. Sapa? WJHM CTK. Apa iku? Wajahmu cantik. Iya. Masuk. SDA MKN. Apa iku? Sudah makan. But mutel. Kono kon. Apa? Apa ngene? Apa iku? Kok dirungokno ta? Rambutmu ketel. Lek muning. Apa ta lek munding? Kelekmu lo warnane kuning. Masalah. Kok kok diseneni ae. Ketikon. Sapa? Arek wedok ngene iki. Kok dipikir arek kuliah. Nyonyor. Ah. Malu. Ah. Hei! Apa? Apa ngene-ngene porno kon? Tak janang toko tak tukono ali-ali. Hatiku sok deg-deg kok. Deg-deg. Ngerodok hatiku. Ini ali-ali to. Ngene. Tak niru kon. BKM GTL, Mbak. Wah, apa iku? Bokongmu gatel lah. Hus. Ngawur. Wong telu elek-elek. Lu. Omongane. Elek-elek. Iki mau lono sih ta? Iki mau lono elek-elek. Iki mau lono elek. Ya kan barang elek. Jangan didengar, ini sangat tidak benar. Jangan didengar, duntak. Ya pare wedok iku gak lagu-lagu ya. Aja rame-rame ana cewek liwat kene. Ayu lak rupane pancen gedhe bangkeane. Coba waspadakno apa sing no ngarep dodo. Bentuke kok padha gedene sak klopo-klopo. Mulane kok gedhe. Kesuwen. Cocok akan cocok. Ayo nyanyi mbok titik ae. Andai kamu jadi rokok, aku jadi lambenya, tak mut. Nyanyi kok gak enak blas. Loh, titik. Tapi apik to. Tapi logika dong. Rungokno aku nyanyi. Kok nate nyanyi? Gak iso nyanyi ya kuwi. Ya iso nyanyi sembarang. Tuwek pecicilan. Lah, jare sapa tuwek? Kok gak Tuwek ya. Tuwek. Wis tuwek elek pecicilan. Lah, sing tuwek tambah menggairahkan. Ibarat klopo tambah tuwek, tambahke santene, Bro. Rundung tak, gandul. Totok. Ya minggir akan liwat. Lah, ana liwat kok. Mikir. Lah dalan sakmene gedene kurang ombo. Wong awake ya sak tengu ngene lho. Wong dikon pegel. Mbok sakmene kae kok iso. Kon iku menghalangi jalanku. Aku mang moodku apik, saiki moodku dadi elek gara-gara pedok tengu telu iki lho. Oh, toh Tengu samene gedene. awak dhewe delok tengu toh. Pancene tengu ngene wong lanang kene. Apa mana iki? Sing tengah iku. Apa sing Kayak tengah? petik warna-warni. Wis Loh, elek endi? rambutnya Loh. kan.
Ya Allah. Aku toh. Aku kanca ambek kundet pirang puluh tahun gak ero nek rambutnya kundet koyo ngene toh. Iki ana dalane. Apa mburi ono kene bare toh. Masalah ora balase sepur rek. Oh tak bacok matamu kon kok. Wis aja kaken ngomong akate liwat. Aku mah kaya apa? Kayak petek warna-warni. Aku pitik warna-warni. Kiyok, kiyok. Kiyok, kiyok. Bawa naranjen. Kena elek disakoni malah. Toh. Ya ngene iki tipene wong lanang gak usah berharap terlalu banyak. Iya. Aku mulai tak dadi Apa sebabe iki kok gelem nyawer? apa? Duit iku lho gak ono tunggale. Wis minggiro. Loh, mau kemana Nona? Minggiro. Oh, jangankan kamu lewat sini. Kita perkosa dulu kamu. Porno kon. Porno. Ngawur. Kok usah kate mbok perkosa barang ku arek wedok wayune koyo ngene yo. Dik, wis gak usah kaken KCC. Aku asline seneng awakmu, Dik. Terang-terangan. Lho, ngapa kok guyu? Kon seneng aku iku duwe apa? Heh? Kon duwe apa? Mbok aku mang duwe apa ya? Sik ta. Ya duwe mok sitok iki tok lho, Dik. Apa? Ah, pikiran dhewe. Wis potongane koyo tengu melarat. Tapi aku seneng sampean asli, Dik. Gak ngurus. Aja ngreken arek loro. Iki ngono gak duwe apa-apa mek modele polahe tok. Tapi nek pean ngambe aku ojo kuwatir, Dik. Njaluk apa tak turuti. No. Wong aku ya gak duwe apa-apa belas. No. Nah. Dik, Pajero, Fortuner, Avanza, nok ngarep ngene sapa? Ngene dealer. Ngene dealer. Iya ngene dealer. Tapi kan bene nggonmu. Lah, wah aku sepeda kan duwe. Bengi iki lho ngenteni polos warna rene nyangoni, gak nyangon-nyangoni. Aja sombong kon wong kon rene lho numpak trek. Lah iya lho ngono kok. Numpak trek kudanan pisan. Mrene ngene iki mang gak tambahi mek Suwarno. Wis kon aja atik ngomong seneng aku wis. Gak momong. Tenang ae. Aku mari pegatan ambek bojoku warisanku akeh. Tinggalane akeh. Kon gelem tak pek pacar, warisanku akeh temen. Alane akeh. Jublang. Warisan apa? Kon niku duwe warisan apa? Wong raimu koyo tengu ngono, atik sombong-sombong duwe warisan. Warisan utang. Bek utangku, Dek, warisan kok mel aku nyaur ya. Wis moh, kon niku lho melarat kabeh, kon niku melarat kabeh. Minggiro aku ate metu. Wah, entuk dinyak melarat. Oh iya, Ono omahe lho motor papat, motor papat. plastik. Duh. Motor anakku goblok. Ndeng gendeng minggiro. Hah? Minggiro. Poket mang wis minggir. Pikir. Coba kate nanti. Iku lho cek digarap sing kumpul putih. Ngawur. Minggiro kon niku ya minggiro. Aku gak ditampa ta? Oleh bangga. Modelmu. Oh, di video. Lah adalah di video. Duwe ndakekno. Lah, ngene iku konangan bojone dipegat. Sumpah yo. Bojone nang omah njaluk Mas blonjo 50.000. Ganti dhuwit. Minggiro kon. Delok lodruk nyawer tanda. Wis terang-terangan aku seneng sampean. Jangan cocot. Loh. Raimu kon kate seneng aku. Iya. Raimu dipakano bebel lho dilepe. Yo saking gak enake sakinge. Iya, bener ngene. Pancene bebek utune loro. Wis Kon barang. guru ngomong. Apik gitu aku niku. Wis ngene ae. Gelem tak gak dadi pacarku. Tawanto. Dalem sayang. Raimu iku lho koyo cetok. Wah. Bener. Kok niku dinyak kaya cetok. Goblok. Lho kok iso goblok? Cetok iku bermanfaat. Nek gak ono cetok, tukang apa iso bangun omah? Oh iya bener. Wah, goblok. Wis aja kaken cocot aku kate liwat. Tak kate liwat ta? Lho,
Ket mang ya wis minggir. Wong iku tuwek iku minggir. Omong apa titik kaya mau, Dik? Minggir. Bangkekmu kate pedhot. Minggir ae. Minggir. Rono minggir. Iya tok minggir ngene, Dik. Rono minggir. Sawah, awak sakenmu lho. Kurang rono. Minggir rono ngerti iki macet rono. Kayak ngono kok ngrepot. Boneka wingki-wingki lewat. Iki diterima tagak. Arek kok buat tok. Ora. Buat ayo tangane sih. Wong tak goseki kene arek mlayu dhewe. Kono. Yo, bare aku disyarat-syarat kira. Rungokno kopengmu ya, wong telu. Aku gak ngarak gelem ambek awakmu, soalnya kon iku melarat. Apa kurang ganteng aku? Kon ganteng. Iya. Kon ganteng. Wong raime kaya wong dodol bebek purnama. Tibai, yo tibai. Seneng oh, akate liwat. Kon gak tak terima kabeh, mbasen kon seneng aku, mbasen kon duwe apa, aku gak sudi mek kon. Bola-balane diomong liwat ae. Apa kurang jembar emang sampe? Lagi kancamu narik-narik rambutku. Gak serok, gak sotil. Wis gak eruh. Toh, mosok arek mung 40 gak oleh. Lah apa arek kok nyang yo? Nyopo? Petang 10 gak oleh. Sing oleh. Selawe. Oh, tambah kebacut kon. Jelas mangkel aku dat. Aku yo mangkel. Aku yo mangkel. Iya. Wong lanang telu dinyare wedok situng. Harga diri. Harga diri. Heeh. Carane ibarat manuk. Gak kena dikerek didukno, gak kena dipet didukuno. Yo iki jenenge Cinta cinta. ditolak, Dukun dukun bertindak. bertindak. Masalahin dolek dukun nang ndi? Gampang. Kok iso gampang iki lho? Aja gampang-gampang no. Akeh dukun nang kene. Iya ta? Tenang ae nang kene akeh dukun. Alah, Gak sekolah, gak rujrukan. Ngeyel. Rambene rusak. kebune sapa ucul iki? Sakmene kebun. Gelek apa jenenge? Lah kamu kene. Lah awakmu kok tolak-tolak. Aku ngene tok. Lho alah. Lho. Kok suarane koyo taji. Enggak. Gak pangling aku. Kon taji ya? Iya. Iya. Ya, Gila nih Ji. Tekan ndi ae kon? Aku ta. Heeh. Bih. Teko topo? Lho. topo. Topo. Topo nandi? Ya, nang Gunung Klothok. Waduh. Lho kono, bih, campur iwak asin, iwak teri lho kono. Kok iso campur iwak asin bareng? Gunung Klothok iki jenenge Gunung Klothok. Gunung Klothok ku Iya. jeneng. Bareng aku lho kono mlebu gua tetembusan. Lho. Tembus di ae. Jelak. Ono ku topo tak kate tumbas. Mbas. Kacu. Kok iso jebol jelak iki lho. Gono kok tembus jelak. Lah iya, tembus jelak ku kasih do tembus puter. Oh. Ngene lho, puter nang jurang kuping. Lho. Padha ae. Nek iku gak tumbas. Apa? Nempel. Ora nempel. Apa? Jaluk. Iso njaluk ya. Mari ngono rek. Iya. Aku kepengin oleh jimat. Yo. Buh. Tak rewangi sen bakep asok tunggal berepet. Merepet. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Cik, terus piye? Keturunan. Kok keturun. Mari pet Bet buh. Aku oleh pusapa. pusaka. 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 Lah iya pusapa. Oh iki pusaka iki. Iya. Apa jenenge? Sik. Iki keris kala munyeng. Kala munyang. Kala munyeng. Apa kok jenenge kala munyang? Soale ndase mumet.
Iki kala munyeng ya. Kala munyeng. Sik. Lah nek sing iki, Ji. Lah, iki kala jengking. Kok iso jenenge kala jengking ngono? Ya biasa ngentup. Ora tabu saka ngentup. Lah iki kala menjing. Apa kala menjing? Soalnya menungso kabeh duwe kala menjing. Oh iya. Tanpa kala Duwe. menjing, iku berarti banci. Iya. Khasiate dhewe-dhewe. Kasate dhewe-dhewe. Khasiate dhewe ya. Sing iki digawe ngentup. Nang jelak. Nek nang jelak gawa iki ngentup. Jelak iku wis tutup. Tutup. Tutup sing ngarep sing bungi mburi cek mengo. Waduh, kok. Akeh ya pusaka. Akeh. Apa maneh? Iki olehmu to apa ya? Lah iki topo ki sing mandi dhewe. Iki apa? Tak templekno iki ngedung. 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 Iya, kena ge nyambut gawe. Iya. Mosok iso ngedung? Iso. Temen aku. Iya, ngedung. Ayo, kon. Ayo ngedung. Dulur-dulur. Ayo padha sing waspada. Mergo dunyane iki ya wis tuwa. Asik. Pales. Iya. Meneh gandenono aku to. Wes, kene rek dong. Ana maneh? Aja guyon, Kak. Nah. Aku ki repot. Lho, Jangan nambani wong Heh, truk. tambah setruk. Aja kok cewer. kok iso gopo ae ta? Jangan dijaluki tolong. Iki lho gemes aku iso gemes. Iki brengos ta opo iki? Iki brengos ta. Aja uke. Iki ngono brongose wong topo. Oh, brengos kok. Topo ndi menmu? Topo ndi? Jelak. Sak pira suwene topomu? Wah, ambek sewengi. Jerot mulih. Kasih do petang puluh. Gak, Gak. gak. Lah lha apa? Wis. Aku jauh tolong nang awakmu. Berhubung kon pinter kon ngerti ya. Aku mari dinyar arek wedok, Ji. Dinyar arek wedok. Dinyar to? Iya. Awakmu. Aku yo dinyek. Kon dinyek. Waduh. Wong telu ke dinyek. Iya. Syukur. Loh, Kok syukur lho. Tolong ana supaya arek wedok iku kena. nah aku isin, Ji. Tulung ngono kon sing ngerti. Tak ngene, Ya apa? tak dodono. Aku topo jimate. Oh. Pas. Warung aku tak pet. Piye. Gelebek. Apa yo? Ya gelebek sawah. Topo kan glebek sawah. Iya tak dodono lha iku. Entong. Lho, aja diguwak. Iki ngono lek guwak kualat. Mbah, sing guwak wantong, Mbah. Entong ngono kok mbah-mbah. Wong entong kok disembah. Apa? Entong. Apa? Entong. Apa? Entong. Tak tapuk lah. Aduh, iya. Jimat. Ya jimat. Eh? Jimat. Ayo ngono ta? Jimat. Apa? Jimat. Ayo ngono aku lega. Entong jare jimat. Ya! Alah. Iku sotel mari digawe goreng iwak asin kok. Hei, iku ngono ilate ula naga. Sotel mari digawe goreng iwak asin kok. Lah, sing guwak selek kula, Mbak. Sing guwak aris, Mbak. Wong sotel kok disembah. Sotel ngono. Bar aku merempet anek gawedi. Iya. Kaludung. Rutuh nduk ngarepku. Mak teletik. Loh alah, kon kok glundung-glungun kok iso mak teletik. Eh, Lah yo ngono. gler. Nah. Ngono masuk akal. Wah! Jimat. Apa? Jimat. Apa? Jimat. Wong klopo jimat. Pajari kacak jimat-jimatan. Pajane jimat. Terus sing terakhir. Ya. Klitik ada wedhus. Lho. Iku kok nek gegerek donya iku. Klitik ada wedhus saya kok. Sembrono. Dron, gegerek donya kayak kene.
Jimate kayak kene. Lho. Jumate dhewe ngono. Lak. Lak. Ya. Terus kena digawe apa ngono iku? Ya, ngene iki. Iki kena jelek duwe. Lho. Kena gawe golek dhuwit Kok kelintingan. iki? Iya. Nek kita mari ngono kuwi lho. Ya. Kok iso ngeremo? Ngeremo sampai kelise mencelat. Duwe iki. Kacau iki wis. Kacau. Mari tak opo tambah lolo kene. Aku lagi. Iki antong iki. Wancok jimat. Oh ya jimat. Tak suket. Kon kok milih. Iki ana dungane ta? Ono. Ono jopo ya ana dungane ya. Iya, ora cukup iki tok. Ya apa? Rungono. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Til kondal kadil. Til kontal kandil, Kadile sapa nek randul? kandulku dhewe. Ya wis. Lah iya kandule sapa? Lha iya kandulmu dhewe. Iya, kandulku dhewe. Heeh, ya wis. Bener. Mari ngono iki. Pasaran wedok ngene. Ya apa? Ya. Arek wedok katut. Langsung kena ya. Langsung. Oke, Mas. Wis aku. Apa neh? Aku yo kepengin duwe pacar e. Aku pengen duwe pacar, kepengin balikan ambek Supina. Ilate naga. Iki ngono ilate naga. Ilate naga. Iki betah panas. Betah panas iki. Iya. Lah nek gimbal ge nyutek gak betah panas. Iya yo. Iya bener yo. Temeye iya. Ya, tak kei dawa. Dongane. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Koltikol bang. Hawuk. Pringisan. Iki kok awuk. Kacau. Dongo yo. Dawa. Gak ada awuk-awuk. Koltikol bang. Hawuk. Polti kok bang hawuk. Cina mati kuplo abang. Hawuk. Cina mati kubuan abang. Hawuk. Lah nek arep wedok ngarep lho ngene. Ngene. Salkatur. Lah katut. Kacot yo. Heeh. Salkatur. Ya, sik piye sih, Mang? Til kok. Iku gonku blok. Apa kemang? Mbah, Kolti kok bang hawuk. Cina mati kupluan abang hawuk. Salakatur. pinter dah. Apa Mang? Ayo. Til kontal kandil dongaku, Dik. Apa? Kandile sapa pating krantul, kandulku dhewe. Ah. Salah katur kentek. Lah. Wes. Ya, aku tak mulai. Nek. Boleh ya. Aku Matur suwun. dulu. Koncone dulu. Kok ki jaluk? Dia ya apa saya Masalah ngentekno jimat. Ya lek kancane dikeki mos aku Kok gak. to jimat telu kok PKB? Liyane lah kene sih. Oh, untuk karek loro yang jaluk. Nah. Mos aku kok ngolok rek. Sembrono ketoke klopo. Oh. Tapi kerambil iki. Gak cikalan lah. Terus dungane ya apa? Dongane ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong bolong. Ringisan jembek aku. Lah wong donga kok ongkong-ongkong. Sing mandi ongkong-ongkonge. Oh alah. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong ngolong. Nek gak bolong gak diongkong-ongkong. Iya. Nek gak bolong gak diongkong-ongkong. Piye Mang? Se. Ongkong-ongkong. Ora keliru. Bismillah endi? Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ongkong-ongkong bolong. Nek gak bolong gak diongkong-ongkong. Lah, arek wedok katut, kontro wedhus. Wedhus kok tuntun. Teko mburi ongkong-ongkongen. Wis, suwun Cak. Aku tak boleh. Iya. Ya, ini bagi aku. Dawa iki
Gak nyonyor iki. Cek kapok. Syarate. Syarate apa? Syarate. Ono syarat saranane ya. Wedok nek wis kena Iya. kudu kok rabi. Nek gak dirabi. Dosa. Nek wis dosa, Mlebu neraka. nek nang neraka Disiksa karo sapa? karo para tuwa. Berarti Iya. wedok nek wis kena Kudu dirabi. nek gak dirabi Dosa. Dosa neraka. Disiksa karo para tuwa. Lah moro tuane kok dekek neraka. Eling lho kono ya. Iya. Nek arek wedok kena kudu dirabi. Nek gak dirabi dosa. Oh, berarti kudu dirabi. Eh. Elek tanpa rupa wong taji ku mari mertapa. Iya. Senajan iki pusaka rupa sandingan. Alah lho. Iki Jimatku tak sing gitu kene. oh, elek rupane gede kasiate. Jimatku wis pelo ngene. Buklek. Jimatmu sampe tugel gak mandi kon. Wah, ngijoli kene supi. Gak mandi kon. Peloi. Nek ono arek wedok kene langsung. Jelas kena. Wah, gak mandi kon to. Nah Supina, sotelmu dibuklekno nah. Gak sumpah wis. Iki wis Mandi. pedhot ya, sutile. Ya, Arek iki mana? pakai aku iki. Nah, bagi hasil, Bro. Lah kok Liwat maneh. kok Ngene iki plete. kok mendek nang kono. Bismillahirrahmanirrahim. Duwe wis entek apa kon rung-rung niku. Bismillahirrahmanirrahim. Apa, Mang? Ngongkong ngolong. Olonge diongkong. Cil go bangko sil. Bismillahirrahmanirrahim. Kok Cik, lali aku. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, tolong celana Til Pak kontal Purnomo, kantil. Pak. Ngongkong. Bismillahirrahmanirrahim. Til kontal kantil. Kantile sapa Hei, pating kon kratu? gendeng ah. Loro kucluk. Mana? Kon iku belajar gendeng tapi ya musrik. Kang reken. Bismillahirrahmanirrahim. Gendeng arek iki ya. Til kontal kantil. Kantile sapa pating krantul? Krantul, Kantulku krantul. dhewe. Aduh. Arek iki gendeng. Kok gak mandi? Wah, bisa guys. Bismillahirrahmanirrahim. Til kontal kantil. Kantile sapa pating krantul? Kantulku dhewe. Tet, aku oleh Mas Haris. Iya. Loh, kok kemecer ngene to. Oleh karoken. Balik orang. Aku rabiun Mbak Mas. Wow. Bukan nyoto mandi ya. Lu jalan tak rapi. Temen ta? Iya, aku Temen? suwe nang mepean. Tapi aku gak diopo-opo lho. Gak apa-apa. Temen ta? Iya. Mulai nang omahku. Nang omahku ae apik. Lho, nondi? Omahe gunung. Gunung di? Wes aja ngrungokno arek elek-elek iku ya. Temen ta? Gelem ambek aku? Gelem. Temen? Iya. Iya, ayo. Apa? Kon kudu eling. Elinge. Arek wedone wis kenek. Kudu dirabi. Nek Nek gak gak- dirabi Dosa. dosa. Dirabian Kudu terapi ya. aja dinyiki tok. Gelem ambek aku? Ayo. Ya meneh bulan madu ya. Alah. Enak betat. Masalah. Kontak kandani. Tep. Ya, butuh tek. Tapi Aku kudu oleh
sing luwe ayu teko Aris. Dukure Aris. Kudu luwe ayu. Lah ya apa? Aku mau tember-tember. Gendeng ah. Iya, kudu. Terima kaya ngono iku ae. Dok kene kon. Dok kene kon. Apa? Rupane wis koyo sumpete bom. Aku koyo bome. Kon eling tanggak saulan kepungkur wingi utang duit 1 juta. Gaeling Saiki 2 wulan gak nyaur ndi kon? Nyaur ta gak? wong utang wae nyaur. Nyaur ta gak? Nyaur ta gak? Gak Kon gak ngerti aku rentenir terkenal, rendene saiki. Ya ya. Kon atik gak nyaur perjanjianmu, bekakasmu tak dekek nang omah. Lapo gak mbok dekek-dekek? Iki gawon. Bekakas. Iki Bekakas elek penceng belang. ancene wis gak kago kok. Panut tok. Wis ngomong ketemu nang kene. Nyaur. Nyaur. Gak duwe. Yo, gak iso kudu nyalak aduh. Waduh. Aduh. Wah keliru iki. Sotele sampai coplok. Aduh. Loh, Duh. lah, Mas. Ya ampun Mas Kanta. Kadang ya Mas. Ya Allah. ya Allah ya Tuhan. Lapa lo Mas? Kok keliru? Aku kurang ayu ta Mas. Wekku seret lo Mas. Serel tanyane cewek-cewek mlebu e. Hah, aku asline pedhot sampean iku gak dipekara dhuwit Mas. Aku naksir sampean ket biyen Mas. Ayo Mas. Ayo. Damar apa lelen. Buyar apa kawin? Ati kadung ambyar. Kowe oleh yang lain. Ojo sampe Damar apa kunci. buyar apa baleni? Ati kadung ambyar. Mending rabi banci. Enak Mas, mek rabi banci, gak ada pil kabeh, gak metengan Mas. Ayo ta Mas. Ayo ta. Gusti. Wis ta ayo. Ayo ta Mas. Ayo. Ayo tatapno titi lho Mas. Lho, kok padha ndoke Mas? Aku wis gak tahan. Ya Allah. Aku wis gak tahan. Anjen niki rezekine jenengan kula terami ya Allah. Aku wis ngombe obat perangsang cepli kita. Ayo Mas. Mang yo lapo de jimat-jimatan. Ayo. Ayo. Mang gak ada jimat jane. Wis gati. Wato lek udane kae. Apa jamu Mas? Wis ta? Hah? Wis. Mas Kuntet. Enggak ya tem. Mas Kuntet. Ai, oleh babi ngepet aku. Mas Kuntet. Mas, sampean kudu nurut karo aku. Nek gak nurut karo aku tak jiwit. Tak jiwit. Mas, Mas Kuntet. Ayo nang isor gedang, Mas. Apa? Golek jongkel. Tolong ana ta. Aku sepurane Tet, gak iso nulungi. Kudu eling pesene Taji. Nek wis kenek kudu dirabi. Nek gak dirabi, Dosa. ya rabien. Aku kudu kok rapi, Mas. Nek nduk kamar kok pantek tek tok. Lah yo kok iso oleh danyange kelampok. Sik, iki sapa sih? Lho, celeke wong iki. Iki apa kembar-kembare aku iki? Gak jelas. Bojoku jadi kuda lho. Aduh, aku yo kebaca iki Mang Liro. Sopo manis kaya Mas, manut ya, Mas. Nek kowe gak manut
bermesraan. Cet. Ayo mel aku ya, Mas. Nanti. Ayo Mas ayo. Eh. Mas. Apa? Mas. Mas. Halah Mas, Mas Glani. Tolong, tolong. Di sawang Pak Lurah gak duwe isin. Ditolong ngono. Aku iki wis seru kabeh kedadian iki. Iki tambah kaya wong gendeng. Biang cacu. Iki mah kok lek gawe kapan? Kacu. Cet, ayo nang omahku kacu-kacuan ya. Ora rek, aku dikongkon Pak Lurah iki lho. Apa? Delok ana arek-arek kurang ajar. Bojoku iki, Untuk Cak. perapatan. Iki bojoku, Cak. Ora iso. Aku wis ngerti kabeh iki mau. Aku tersesat, Tut. Kon oleh sapa? Iki Okta Darmanto. Okta kok Darmanto sih? Iya, tersesat. Tersesat. Ayo. Wes asale waras, balik waras. Aduh. Padha lanange goblok. Aris, oleh sapa? Oleh Nana, Pak. Oleh Nana. Panjenengan apa, Pak? Diwarasno, pengen Pak Lurah. Si walakanku nopo beluk. Mas, ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas jalan Mas. Kon oleh sapa, Tet? Hei. Waras. Kantun sembrono lho. Aku kok kebimbang iki. Ambek Aku iki kok ayo. kebimbang iki. Ambek iki ayo. Yo gak Aku apa-apa. kebimbang Hei, iki. Cok. Cocok awakmu. Oh, asu. Kon ganteng oleh bekakes ngene iki. Sembrono. Nggih. Digele wong gerang. Aku mang iku lho ya mau pedho arek elek-elek ngene. Pecah iki. Hah, kula Jamakno kamu. Hah. Hah? Jamakno. Diuyul-uyul paling aku dhewe gak ero. Uyul-uyul. Lah bapak gurung uyul-uyul kok kon uyul-uyul. Niku wis Pak. Kon dikeki ilmu sapa? Haji. Wanto dikeki ilmu sapa? Haji. Kuntet dikeki ilmu sapa? Haji padha ae. Coba ngene iki. Ilmu mbok ge dolanan. Pungkasane anakmu dhewe, gandrung karo Aris. Ayo kapok ta enggak kon? Iki arane senjata makan kancane. Senjata makan tuan. Ya ora tuan rene kancane dhewe ae. Wong ilmu kok digedulanan. Wah, kalidok. Kalidok alatku cuklek. Kandane. Saking mandine iki Mas. Mandi apa ya kasake kusrone? Mas Taji. Ah, jebeki. Wis rek, ilmu iku aja digudulanan. Iya, Cak. Golek ilmu sing manfaat ae, kena kanggo ibadah, cek slamet donya akhirat. Oh, ngono atut. Nek ilmu koyo ngene iki ilmu maksiat. Wis Maksiat. sing wis ya wis sing durung ayo Ya diati-ati. wis. Lah kok ya wis. Sari manis. Terus. Ngene iki rek. Ya marai nambahi dosa. Iya. Wis alhamdulillah bengi iki Ludruk Budi Wijaya ditanggap karo dulur kelampok. Iya. Hajate sedekah desa. Oh iya, Cak. Bengi iki digawekno lakon apik karo Mas Dayat. Apa, Cak? Prahara Prawan Desa. Oh, apik. Prahara Prawan Desa. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap Tetap jaya.